meneh. Iya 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 oke oke. Harta. Harta. Bareng-bareng Dewa Tresno. Eh sing api lo ya. Hah? Enak sing dhewe lagu iki. Mana-mana. Ambar. Yang mana? Ni. Oh, iki enak. Halo, Pak Komandan. Garo aku iki. Cinta padamu orang ngira yen wis kaset tekaku cepet kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene tadi. Oh,
Gawe dhewe.